Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu, Pak. Nggih. Kados pundi kabaripun? Alhamdulillah pangestune sae. Nggih. Panjenengan sing nderekke sinten? Pripun? Sing nderekke tindak mriki sinten? Ayah. Oh, ayah. Pundi ayah lenggah pundi? Ayah Soleh kok, sanes saya degleng kok. Lah nggih, ayah Soleh wonten pundi sakmenika? Teng mobil, teng wingking panggung niki. Oh lagi nggih. Istirahat. Sugeng dalu Pak Soleh kalih Ibu, mboten? Mboten, Oh, kalih Mas-mase. Oh, kalih Mas-mase. Nggih, kalih Mbak. Sugeng dalu nggih Pak Soleh, katuran pinarak lenggah ingkang sekeca. Nggih. Menika Mbak Niken kersanipun wonten panggung rumiyin menghibur masyarakat Merau mriki. Kok yo dilalah tumbuh leh tutup nggih, Wuk nggih? Pripun maksude? Nggih, dadi ngeten. Desa Merau. Kula niku Nggih. jenenge Benowo. Nggih, Benowo niku Bambang nek- Benowo. Hah? Wis mulai ra apa-apa, wis ben wae ra. Ya wis kudu ngono kuwi. Wong kuwi lucu ki ra mung saiki wis jaman isih cilik wis lucu kok. Nggih. Jenenge Pripun? kula niku sak janjane asline mboten Bambang. Cinten? Robert. Robert. Ya ndak cocok Robert Benowo ae ndak cocok. Lah cocoke pripun? Bambang Benowo. Oh, Bambang Benowo. Double B ngoten nggih, Bambang Benowo. Pak BB. Nggih, Pak BB, nggih, mboten napa-napa. Bebek. Benowo niku yen teng kamus basa Jawa artinya perahu. Dilalah dauni dalu niki kula dikon mujuki mayang teng desa Merau. Oh, ngoten. Nggih, panjenengan ngerti gunane perahu napa? Damel berlayar. Gitu. Nggih. Damel mencari ikan. Nggih, sanes niku dari satu tempat ke tempat Apa, yang- Mas? Hah? Ditumpaki. Perahu? Oh iya, ditumpaki nelayan. Nggih, leres. Dadi perahu niku dienggo nyebrangke Ya. dari seberang sini ke seberang yang sana. Perahu. Niku. Niku dilalah kok kula dijenengke niku kula dhewe ya ora ngerti ning jeneng mungkin Arya Japa. Nggih. Sing penting Mbak Niken Salindi wis kerep pareng rawuh wonten mriki niki sangat membahagiakan masyarakat yang ada di Merau sini. Nggih. Sangat berharap Mbak Niken bisa menghibur. Kula mboten ajeng nyuwun lagune napa. Ning Nggih, kula ngerti nyuwun Mbak Niken nembang utawa nyanyi lagu sing wis apa ya? Vital. Viral. Oh, sing wis viral nggih. Viral, Pak. Pak, viral, Pak. Pak Bambang ngel jamu. Nggih, ingkang Tapi saderenge niki lagune sing viral-viral ya. Nggih. Kula tak nyanyi sing bernuansa nyinden dulu karena kan nggih babate kula kan nggih saking sinden. leres niku Mbak Dadi Niken sing itu. halus-halus riyen mawon. Saya harap seperti itu nggih Mbak Niken. Nggih. Nggih. Panjenengan badhe nembang menapa? Ngejiwat mawon. Ngujiwat. Nggih. Nggih. Ngendika kalih sing ngender niku, "Nder aku tintingono." Mike dereng ya, Pak. Nggih. Ah, wis tuwa ngereng. Nggih, niki acarane bersih dusun nggih. Bersih desa niki kula Oh, gawake bersih desa. alat kula saking Solo. Niki ndisi alat kula terus ditumbas kalih Amar. Amar mboten duwe duit, balik teng kula mboten duit, kula balik teng Amar melih. Dadi niki dadi teke Amar sakniki, kula ya ora ndek apa-apa. Nggih. Ngoten niku. Niki nggih dongane kagem desa Merau. Nggih. Magetan dan sekitarnya. Matur sembah nuwun saged sowan dateng mriki untuk mendelok Niken Salindri. Dan saya mengucapkan terima kasih sebanyak-banyaknya buat yang ada di live streaming, yang ada di YouTube, sing sampun mirsani teng mriki maupun di live streaming. Mugi-mugi panjenengan sedaya khususnya buat Bapak Lurah sehat selalu, panjang yuswanipun, dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah, turah-turah, ora lekaning malah kebal. Amin, amin. Merau nggih. Nggih. Dungane bocah cilik tur isih perawan niku biasane mandi. Nggih, Pak. Beda dungane kalih sing pun sepuh-sepuh ngeten iki.
Ngeten iki wis ora bakal mandi. Tuku yuyu ning Kediri. Tegese Warga Merayu mugi-mugi kathah rezeki. amin. Merau. Merau ya padha lah. Nggih. Lah ya merau, aku mau ngomong apa? Duh, salah, ini bener merau. Hebat. Nggih. Dani Mas Mustika ning monggo Tepuk tangan kagem Mbak Niken nggih. Kendalu Nduk Niken. Tadi kita sudah ketemu di Ngawi. Tadi sore nggih. Ya, sekarang di sini Ngumpul alhamdulillah. Kamu sehat kita kan? tambah sehat ya Om ya? Sehat no, sehat. Iya, harus sehat selalu ya. Oke. Kita tuh aktivitasnya tuh sangat banyak sekali. Cocok, Apalagi betul. kita tuh makannya harus banyak. Oke. Jadi perlu banyak vitamin Perlu. juga. Ya memang perlu. Iki cengengas-cengengi isinya apa? Apa? Itu paling kurang istirahat mungkin Kurang ya? istirahat Atau kurang kamu. fit gimana? Oke, pikirannya Gimana? bulat tadi. Kirimannya gimana? Tanya apa? Sikilku ditekil. Oh kurang. Aduh, matane malah Lebih ya kita ndak kerasa loro-lorone. loro-lorone. Sampean ya aja sia-sia to, Mbak. Karo wong gantenge sak kecamatan kok sia-sia. Ganteng piye wong tulang tok ngono. Lho iki mawe dandan ngono kuwi nang guri. Monggo ibu-ibu ingkang badhe ngersakaken tetelan ngono jare. Tetelan. Iki nyawang aku elek mergo lehmu nyawang ning Ora. Siapa sih ngomong elek? Lha kowe? Ora. Ora elek Lo ta? kok ngomong sama Ora elek ta? Ora. Ora. Kasih. Ning ya ndak layak ngono lho. Jare gak elek gak layak iki kok iso. Iki nek karo Mas Mondol ki rumangsaku kok pasangan yang ideal, serasi lho. Kok iso? Termasuk kowe iki cocok ngono lho kaya Kok tir iso? padha irenge sir padha senenge apa ki sosok wadahe kendi cocok rasane ngati antarane Mbak Niken karo Mas Mondol. Wah hebat tenan ae. Dik Ngomong Niken. laku bareng no wis jan to. Ibarate Mbak Niken ki kaya kumoratih gandeng karo komodo. Dadi Komodo. siapa ta? Kumajaya. Wah, Iki ora Jaya. komodo ya. Dik Niken. Ya. Kamu tahu nggak apa artinya cinta? Cinta Cinta itu itu- manis. Terus? Manis itu madu. Terus? Madu itu dari tawon. Terus? Tawon itu punya entup. Iya. Kalau kamu cinta aku, maukah kamu aku entup? Lah potongan war ngentup Niken. Kalau lho. kamu cinta aku, kamu berani bayar mahar berapa? Modar kowe. Apa Mbak. cuman mahar? Ya tidak Apa? Cuman mahar. Emang kamu sanggup? Enggak. Loh, sanggup ndak? Sanggup. Kamu itu ibaratnya seperti satria bergitar, Bang Haji Romai Rama. Wis ngono lho, Dal. Kowe numpak jaran ya toh, karo nyangklong diesel. Nyangklok gitar. Yen rong tuku gitar, langsung Niken. Ngono. Niken. Iya Robi. Kok Robi? Lah nek Roma nek Robi. Irama Roma. Ya. Romai Rama. Rama. Aku betul-betul cinta kepadamu. Niken, Iya. aku betul-betul cinta kepadamu. Lalu Maka kamu malam ini sungguh luar biasa. Aku ingin menyanyikan Aku ingin menyanyikan sebuah lagu untukmu. apa itu malam Roma? ini. Gelendal, enak, gelendal. Malam ini. Iya, iya, Oke. Malam. dicocok nih Cocok nih, Mas. Goblok. Mas, cocoknya dicocok nih. Kotongnya apa? Kuwi iki bot. Yo acur cangkemku. Nadane iki lho kowe ambil nada. Hehehe, ambil nada. Ngambilnya aja ning kono. Lah piye? Kono lah ambil saka Surabaya kono lho. Ya kono nana.
Abang. Kekarane Ya, gitu. Ya. Malam ini Iya, pernah. ku tak dapat tidur. Enak. Wajahmu menggoda selalu. Iya tak? Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku. aku pun begitu salah tidurku Ape. wajahmu menggoda imanku Hop, Nyapa? ki sing bosok kene kok ngono. Kuwi ngono bosok kabeh kok iso. Iki lho Mbak Niken ben ngaturne Ayo lelakon. menghibur para penonton. Ya. ya Apa lagunya? lamunan aja ya Oke. top. Siap. Iya. Lamunan cocok nggih? Cocok. Nyapa ta benakno? Lah. Lancang ora umum. Nah. Sumrite tangin ratri tansah Monggo Bapak Ibu semua tangannya di atas. Asik. Yang bawa HP flashnya boleh dihidupkan. Bareng-bareng kita bergoyang. Rame-rame bersama. Ayo. Yo. Gelora asmara dados. Yo. Halo, ada telepon? Uga tan bisa nyangka tresnaku kalawan dika tan bisa kepisahan. Kau
Bisa nuwun. Loh, Mbak Ika. Malik slendro Om Panjang. Bestine. Mbak Ika, jumeneng Mbak Ika. Kula nyuwun ciri khase panjenengan. Iso kaya sinden mentir. Sinden mentir iku ngawi nggih. Nggih. Sragen. Oh, Sragen. Nggih, ya iki di kosekke kuburan ambles. Kuburan ambles sih lah. Lagi jeng miring kok. Ambles no. Nggih. Iya. Kijeng miring. Rada sesek ya, Mas. Oh, jo sesek malah anak. Nggih. Ya, kon ngendangi Om Panjang apa piye ya jane ya sekali-kali ya. Lah niku mboten mudeng niku. Oh, mboten mudeng niku. Mboten niku. Yo, kijeng miring dados. Ayo, Cak Mar, yo. Yen kae Cak Mar niki cak matane. Yo, dados. Pedang tali nek disambung
partnere langsung. Iki kurang sesek, Mas. Oh, kurang sesek, Mas. Sesekno, Mas. Mulai dituwapuk kowe ngemuas. Ayo yo. Mireng wayahe mireng mumpung urung subuh. Niki wis parak eruk lho, Mas. Nek parak esuk. Astagfirullah, iki ngendi iki? Oh, kurang sesek Mas yo. Oh, lah tak giajel. Rombongan apa musuh kowe? Munggah nek wani. Metu njaba nek wani. Sinten, Mbak? Oh, rencange jenengan to. Oh, Mbak. Anu to, Nyiroro Blorong to. Metu njaba nek wani ya. Yo. Metu njaba metu jero. Sesekno. Nah, nih. Kijing mirene tan ya Mas. Selencer kuning dari kijing mireng ayo kijing. Ayo sekap. Marah bingung. Ane parene rupa ya Mas. Reman kataran. Sekap senang malu. Ayo arep lali dalan ning semua. Apa eneng wong kijing miring kok sekop-sekop iki. Oh, kudu saiki kudu disekop ora disekop kok. Yo sekop cengele ya. Sing ngendang niku lho, Pak. Nah nggih to. Kenapa Mas Panjang niku jangan sekop niku, purun niku nyekop terus niku. Mboten mampu. Malah Cek mampu ra, Ak? oh. Ning dia sangune komplit kok ngono kok. Nyandi kok sangune serong pas. Ya, Ak ya. Apa enek kok jam 7, Om. Mbok ya ngrigen tak kok melet apa sapa lho. Aku ya lali ngabari seragame. Aku keturun kono ya melu keturun kok. Ra sida tampa dobel iki. Dek mau mboten nyang berarti. Jane nyang. Lah dek teng nyang pundi? Kirangan iku malah Nyang endi, Ak? liyane. Ah. Lagi mau nyang endi? Heh? Wah, yamu mampu. Yo, lanjut. Kijing mireng tanggung ya Mas. Sencing kuning marah ngemuas. Kijing mireng ayo yo. Kijing mireng. Kijing mireng tanggung sencing kuning dadi rebutan. Suwun Mas. Nggih, ngapunten lho Mbak niki di medley iki men nggih to. Pripun? Dikei sekop-sekop sithik ben napa nggih Mbak. Halo, kijing mireng kok disekop kuwi lho. Lho, iki ora nganggo sekop kok ya. Kene mbok ngono neh tak sekop cengelmu Bang. Yo, iki mau manis wis-wisan urung to manis? Sing duet apa ya? Wis kabeh. Kabeh maksudku. Hah? Apa? Cinta tak terpisahkan. Oke. Aku nyuwun swantene Mas Anggit karo Mbak Neha kanggo panutup. Iya. Padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Rene bebarengan. Rame-rame pada gocekan. Kae-kae rambulane yen disawan kok gawe-gawe. Kaya-kaya ngelingake kanca kabeh turu sore-sore. Asale saka telon ati rada kelon. Asale saka telon ati rada kelon. Aku
Yune. Waalaikumsalam. Ki nyong mareng kene ngadeg apa jagong nang kono ya? Jagong pe uli ngadeg ya uli apa ngedeg nabe ya uli. Primen kabare Mbak Yu? Ya alhamdulillah sehat. Sehat Bagas Waras. Sehat Bagas Waras. Rika ngerti bisane nyong ngaturine nganggo gethuk. Rika asli sekang ngendi Mbak Yu? Aslinya nyong sekang Wonosobo. Wanasaba. Bahasa ngapak ta ya bisa ya. Lah ya tayang ya. Tayang pole ya. Bisane kadingaren sampean bisa dugi mriki Mbak Yune. Lah anu saderenge kula badhe matur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah gresek-gresek ora apa-apa lah sepete pada kepenake nggih sedulur nggih. Oke, wah berkah temenanan sampean bisa rawuh Mbak Yu. Niki wau kula saking anu ngendi ya kae? Wonten wayangan apa? Nggih. Oh iya. Mas Sri Kuncoro Brimob teng Gere. Oh Mas Bromip ya. Nggih, terus kula nusul mrika ning wong bareng sampan karo Gusti Bambang Gunawa. Nggih, Gusti KB kaya anane Gusti Bambang. B ya, B ya. Anu teng mriki terus kula nggih nyusul mriki ya ora ilang-ilangna kula riyen anyar-anyaran dadi sindan wong kaya iya dicangkeng karo babene. Oh iya digedhekna karo bapak ya, Mbak? Sing gedhekna nyong ki ya babe sleng. Oh, lah pantes kaya kowe gedene. Maksudnya perbawaane sampean niku lho, Mbak. Nggih. Kula kelingan sampean nang. Termasuk kula niku nggih sing bimbing ya anu babe sleng wong pisanan dadi sindan dicangkeng karo babe ati ya karena asepe ya, asepe babe. Ora ngilang-ilangna. Keta wong sepuh disesem mesti ampuh. Nggih. Kula aturi bawa, Mbak. Monggo kula nyun berkahe napa ajeng cara Banyumasan nggih kepareng. Ngoten. Nggih Raden Harya Hatmanto niku nggih pareng napa. Lah karo nusul sedulur lanang ora ketemu. Wah, alhamdulillah pangestu panjenengan, Mbak. Mas Hatmanto. Nggih, sampun sampun duda alhamdulillah. Lah ada duda. Lah, kowe melek kowe. Aku pengen ngerti anggar kita duda tak karani tambah bojo nyong mau kan nyepak ora wani. Ki matur nuwun karo para penonton nggih Mbak ingkang tasih lenggah matur sembah nuwun tasih mengestoni nggih Mbak. Ya mau anu sing enom wis ditunggoni terus sing enom balik pada kondur ya ora apa-apa sing tua genteni nang kene sing ageng pada lenggah nang kene ya matur nuwun. Tepuk tangan kagem para pada lek-lekan. Pecinta wayang saking pengen weruh kiprahe Mas Amar. Nggih. Kaya ngeten niki kula ya tetep sungkem riyen kalian pepundhen kula Pak Dialek ingkang sampun was. Pokoke mernah-mernah kile wis pokoke kene kuwi anake macan. Mas Alek sing pundi sih, Mas? Lah, bagusnya kaya ngoten sampean ora katon, Mbak. Biyane jebles lho kaya surgine Pak De Mulyanto lho. Nggih, niki kula niku saniki teng anu teng satu kecamatan kalih mriki nggih kula desa kecamatan Singgahan Kartoharjo. Kartoharjo. Nggih, kula teng Kartoharjo. Monggo kinarak ngenjang. Siap. Nggih, mampir. Monggo bawane. Nemro. Niki kudu eling-eling. Boten lah, sampean manut lah pun. Monggo liyane eling-eling nggih. Monggo lali-lali nggih kepareng napa-napa. Pun monggo borong. Ya eling-eling ora apa-apa lah. Mas Alek. Loh, ora kudu eling-eling ya ora apa-apa wong sing ngendang ora iso eling-eling kok kuwi. Ora eling. Ora eling. Pun monggo borong. Sing ngendang ora eling. Nggih. Napa? Nek ya ora apa-apa lah perkenalan nang kene. Nggih. Tak eling-eling. Nggih. Dadine ben pada eling karo kula. Alhamdulillah babe karo Bunda. Nggih. Wis pokoke piye. Buderum. Nggih. Tahu mboten kepanggih dipertemukan di Desa Merau nggih. Nggih. Alhamdulillah. Raden Harya Warakutara Suarane sampean ora maleh, Mbak. Alhamdulillah. Nggih. Ngono kan dhisik. Nyata lamun satria ya dipati
Wah, wayah adem ya gone do absen nguyuh siji-siji. Nyuwun diangetin apa, Mas? Lah nek kademnya diangeti. Apa teh, apa kopi, apa Susu, anggere ngomong susu ta isin. Nyanyi Kadek sembar jajan yen antika Satria Prawira Rama Eling ya kakange ya eling kok. kakange mbok kayune biyunge ramane Kulupe eling kabeh eling kula eling lanjut gunungan oh senapan ayo sapa-sapa beng sate kodok gatel tangane peni beng mriki Mas. Nggih, pun monggo. Mas ora sini-sini monggo mriki. Oke. Oke. Kadose niku penikmat niki. Nggih. Niki penikmat Kayak seni. Magetan, Ngawi dan sekitarnya niku pun pandemen dan penikmat wayang. Yo. Nandur jae nanggalen semau bae.
Nggih. Kendange genom ya Allah keplakane marem. Tesih sami kali keplakane riyen mboten niku. Nah, Keplakane kali riyen sami mboten niku. nang barang dadi duda ya keplakane tambah maer. Nggih. Mergane suara keplak-keplak. Nggih. Matur nuwun Mbak Tumuk nggih. Nggih, alhamdulillah kepanggih karo dulur-dulur. Yu jeliteng karo liya-liyane ya Allah. Liyane dereng nate nggih. panggih Mbak nggih. Dipertemukan tanpa sengaja. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Ditepung kisik tak kenal maka tak sayang gitu. Nggih. Kula ki ya wit kono mau kan urung disonding-sonding gitu. Sing mriko nika sinten nika wau Mbak Asih. Mbak Ase. Nggih, terus Mbak Bu Cideng. Mbak Ika menika guru Mbak Tumbuk. Oh nggih. Bu guru niku. Oh Bu Guru, nggih. Nggih, terus niki sing tengah niki sapa nyekel mic? Heeh. Nggih, Wilujeng Dalu. J Wilujeng Dalu. Nggih, asma Kula Rizky Handayani. asli pundi? Asli Ngawi. Oh, berarti ya sih tanggane kene. Tangga mriki menawi anu kok ajeng kondur mengke nggih mampir Nggih. Oh, arep mbok ampirke kanca-kanca. Nggih. Mbok masake apa? Mboten masak. Oh, jan. Kan gawe suka. Ngawine endi Mbak sampean pundi ngawine? Ngawine. Nggih. Kula Bringin, Ngawi Oh, Bringin. Timur, nggih. Mrene niku daerah pundi? Nggih Ngawi. Oh. Nggih Ngawine niku. Yen kalih klithik pundine? Terus sik ngetan. Cedak klithik berarti. Nggih. Oh. Jenengan enten kletik-kletik Mboten. kletik ngaten. Boten mau. Padahal kan dhewe kletik-kletik. Boten. Matur suwun Mbak nggih. Nggih nggih. Nggih, lanjut. Nggih, Wilujeng Dalu. Nggih, suwun dalu Mas. Asma sinten? Nami kula Neha. Oh, Neha sinten? Neha Ayu Silvani. Oh, Neha Ayu Silvani kula kinten Dika Sabrina. Iya. Aduh. Oh, malah sing jenengan nggih malah, Mbak. Oh, tak kira iki mau Silvi Kumalasari apa sapa iki mau? Silvani. Oh, Silvani. Asli pundi? Kebon Sari Madiun Jawa Timur. Oh, Madiun. Nggih, Cedak mriki mawon. Nggih. Sampeyan kok kaya kurang bersahabat hawane apa rada nglentruk apa piye to? Lah Apa dereng disemangati yo. oh, lah sing tukang nyemangati budal mboten dalu niki. Bidal. Bidal. Nggih. Ning kurang agresif ngoten nggih. Wong niku isinan kok. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Anu kuliah napa Nggih, tasih kuliah ten pundi? wonten Institut Seni Indonesia Surakarta. Oh, berarti leres ngendikane Gusti Benowo Kyai Jawa Timur kathah sinden ingkang kuliah wonten Solo niku leres nggih. Leres. Oh. Ajeng nutukne S2 mboten kados Mbak sinten? Rizky. Nggih, mengke menawi wonten biaya dan Lho, ora JB ra biayai JB. pangestunipun mawon Mas. Kula nggih menerima bantuan kok. Iya, wis pokoke sekolah lancar nggih. Amin. Nggih. Lanjut iki aku urung tau weruh ya. Asmane sinten, Mbak? Nggih, Wilujeng Dalu Pak Dalang. Pak kok tuwek men to aku. Mas Dalang lho. Nah, Biasanya Pak. ora usah saiki enek Mas, enek Om, enek opo lho. Apa? Mas Dalang. Nah, apa lek ngono ya kena. Ayang, Ya. ayang beb. Mah aku. Aku ndak viral. Nggih asma sinten? Nggih, nami kula Lucy Sari. Oh, Lusini, kita jebule. Oh, Sing pundi ta? Nggih, nggih. Oh, layak ki mau kok enek sing ngendang jaipong niku lho, Mbak. Ah, nggih, napa pripun? Iki Lucy melu, Mar. Lucy sapa? Ayu wonge. Lucy Brahman niku. Rupane langsung elek ngene. Oh, Mbak Lucy piye pundi panjenengan asline? Wonogiri. Oh, Wonogiri. Nggih, Wonogirine pundi? sukses. Ngadirojo. Oh, Ngadirojo to nggih nggih. Oh, berarti Nggih. kalih Mbak Ase nggih. Cerak. Cerak. Nggih. Kalih Mas Harmanto cerak mboten? Nggih, cerak. Wah, ampun cerak-cerak niku boyo e. Boyo niku nggih. Boyo ampun. Ampun. Matur suwun nggih, Mbak nggih. Nggih. Nembe sepindah to? Nggih, nembe sepindah Oh, nggih, mengke nunggu komando saking Mbak Rizky nggih. Oh, nggih. Nggih. Niki admine Mbak Rizky. Nggih, admine, P admin ngoten mawon. Nggih, saiki najake sing enem-enem riyen Mbak Lucy, Mbak Neha karo Mbak Rizky. Terus ngersen ndi to kok oh, malah jagongan ora bayaran. Oh, lagi anu ketoyan. Mboten kok dicak ngimpo malah ana.
Malah arep dadi penonton. Iki enek pamundutan Pujaningsih. Pujaningsih. Heeh, pamundutan saking Piyai Ngawi. Pujaningsih niku lagune sinten to, Mbak Rizky? Mas apa nganggo mic? Ponorogo. Giri. Kudu. Oh Wisnu. Wah, saiki multi talent kabeh ya. Ganti Puji Moyo jare. Saiki Piyai alit-alit iso gawe lagu. Yo, Pujaningsih. Izin karo sing kagungan Mas Wisnu. Wah wis kaya pengajian gendere ra digrimbing iki. Grimbingnya pelak. Pelak Om panjang dan kaku. Yo. Pujaningsih. Dados. Pak Trimo Pratama.
supaya bisa ngontoke jatuhku. Setengah mati aku sayang kowe. Surabaya iris kulane Jawa wong manis dasare prasaja. Matur nuwun Mbak Rizky. Nggih niki mergo wektune nggih wis jam wis. Aku gambari kanca-kanca. Nah nek setunggale niki saking Wonogiri. Nggih. Mbak sapa jenenge aku lali aku. Asih. Mbak Asih. Nggih. Mbak Asih. Hebat. Napa niki lagu dipun? Napa? Terus Wonten pamundutan. napa? Kadung tresno. Wah cocok kadung tresno dirungokne jam samene karo ngenteni lampu. Nek layang kangen niku napa? Layang kangen sampun. Oh wis ding ya. Pripun Pak Bambang. Sampun wau. Kula niku bareng wis tuwa niku lali kok. Kula niku saking lali kula niku angger mulih niku mlebu omahe tangga kula kok. Nek kumpul pendono. Lali nek niku. Nggih. Napa? Langgam kadung. Kadung tresno. Nggih, siap. Monggo saking paguyuban elektron Melati Rama monggo. Langgam no, nggih. Monggo. Katuran. Ya. Amargi niki nek mboten ngangge lampu, Nggih. mengke sing sabetan mboten Kirang mboten ketinggal to? mboten ketinggal, nggih. Ah, lagi benda-benda dipasrahi lampu mesti. Anak esleng niku dipasrahke teng kula. Nggih. Lan matuwas katon tijane yen berkaton jarang aduh wiradan isina banget tanah ambo seni bacaan
Dhateng warga masyarakat ing Ngamrau kula ingkang nyuwunaken pangapunten amargi Mbak Niken wonten keperluan mendadak dados menika mboten saged ngantos mangke dumugi gara-gara